Halo guys, selamat pagi semuanya. Delok mak sawi gawe pawon cirinya. Mak sawi mau buat apa? Lampu udah dipetek. Oh iya. Ya, Mak sawi mau buat apa ya kira-kira? Buat pawon. Ih. Ini Oh, loh guys. Oh, ini kayak pawon kalau buat pawon dari tanah apa? Tanah Abang. Tanah apa? Tanah Abang Jakarta. Sampai Merapi. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Aku bikin pawon loh. Seperti ini loh guys. Orang desa ki nak arep mantu ki yo ngene iki loh guys. Dan kerapiknya siapa toh? Kerapiknya siapa? Gak kowe to? Gak, Sunat apa piye kowe? Pok. Ya ben, Pak, ben gak ngluyur ae. Yang lujur ke masalahnya punya tangguh. Lho lah pawone kok ndek diwur. Tuh. Oh, kleru, guys. Dulu tak cepoten anu. Piye to ki? Mas sawi iki kok nggih pawon to. Kok dhuwur sih to, guys? Lho, jane ngene lho, guys. Lah piye to? Dulu. Kudune iki kok merentang kayak sikile mak sawi. Ini lho jane. Tapi kok ndek men to, guys? Yo sak asline sak mene apa piye ya? Sak perang dhuwur lah. Sik to meneng. Rewel. Yo ngene iki, guys. Nah, wong desa gaene pawon ngene. Gitu ya? Heeh. Pokoke ciri khase. Ciri khase wong desa kaya ngene lho, pawone kok dhuwur sisih. Lho, guys. Piye to ki makmur ki? Jenengan kok nyalane tiang, wong sing penting Lah, damel niku jenengan. Ki, piye to ki? Tuh. Tuh. Ini to makmur iki tak ngene. Itu kok nglembut tumbut damel. Pun apa dereng? Pun nggih, pun guys. Ngoten mawon. Urung ye. Ukur. Wong cek arep urung gawe. Ki piye nak gawe ki lek umur ki arep piye aku gak iso belajar, guys. Iki asline kurang dur, guys. Guys. Pun apa dereng? Iya. Dulu duduki wajan kambrol. Oke guys, kali ini kontennya tak gawe kalem. Kalem apa? Kalem piye? Kayak basa Jawa utawa Indonesia campur. Campur gadu-gadu berarti. Ben gak dihujat netizen. Piye? Mesti enggak bosong. Mesti yo ngene. Gak apa-apa, guys. Masih gak boso. Mergone ya wis kadung kulino Mas Trio ki. Tapi Ya yo nek sepurane karo kalau mae. ada kesalahan Mak Sawi sama Mas Trio, maaf terus ya kontene wong elek-elek iki apa yo? Oh, gitu. Konten iki yo kadang kalang lho, guys. Gitu ya. Heeh. Iki sik to tak. Piye jadi makmur kini niku gitu. Lucu. Sik tak tambalin nah gitu. Nggih. Sing kitan Tapi paling piye malah aku bosan gak pantes ya teh. iya, makanya ya ora basa tapi kan biasa ngono. Yes. Terus ya wis ngene iki Mak Sawi iki karo Mas Trio ki biasa terus ya anake lebih baik lebih piye ya. Kok enak basa ki ya lebih baik jan iki ya lebih sopan ngono. Tapi wis kadung kebiasaan hehehe dadi ya maaf ya. Seblek karo wong gak ya, Mak. Karo Penting karo wong ki boten sendika rawuh. kayak ning kontane. Oh, Ning kontane. Bingung. Guys, yo misuh. Guys. Iki ngene, guys. Jane asli lah. Bener to? Enggak Terus usah. iki ditumpangno kene. Ngono lho, guys. Ngono, Mak Sawi iki asli niki yo canggih. Ketanggihan. Canggih sampai ketau murid.
Gitu ya. Iya. Lakrak enak sawah. Terus ini nih. Yang ini ki. Sto. Penak-penak ki kok nak tinggo adang so hus keris mateng. Dan jenengan teng Surabaya niku tanggal pinten? Ora rahasia. Rahasia. Kampret. Kok jomplang ya? Miring mengguri. Malah jebol kabeh. Wah, radadi wingo. Sak gelemku wong aku nanggone anakku. Ya ora kena. Yo Oh, mantu kae kok. Jelas pokoknya. Ini lho, guys. Yes. Asik. Wes tinggal ngalih. Lho piye? Tinggal ngalih urung dadi tinggal ngalih, guys. Oh, dong, Mbak. Gak terlalu ya. Iki terus disumpel iki lho, guys. Botone dicelup dhisik, arah dicelup dhisik gak gelem kelet, ngono lho, guys. Kenapa main sponsor Oreo dicelupin, dijilati lho, Mak. Dilat sih to, Mak. Dilat ya. Ini kan sponsornya nggak dicelupin dulu baru dijilat, Mak. Kelak coklat to, guys. Lah wong iki coklat tapi lemah no, guys. Oreo, Mak, Oreo. Lah iki coklat tapi lemah no, terus piye jajal? Masa Lah, Mas Sawi kon dilat lemah. Lah, Ora ketok. apa-apa nek dibayari aku gelem dilat tok. Dilat tok ya ta. Dilat tok ngono. Niki pernah dibayar nggih konten ngene iki. Ya iya Lah toh. iya ndang ngerti. Mah. Sing bayar ya kudu lek di to. Ayo kowe. Ndak bayaran pira? Ya duitnya nyicil tapi. Ya, Sedina ora Kredit, 1000, 1000. kreditan loh. Iya. kreditan ya boleh nyetir, boleh enggak. Tapi kok kurang dhuwur ki kok lemah ngono ge carane. Yo, Terus ora iki nek dikasih plek lho, kurang lemah. Sik kurang mbok sepi. Golekne lemah, golekne botol nang kono enek progres. Nang kono iki. Endi to? Angguri pawon lo biasane tak tekek kono. Nih, Belanda. Ini dia Yo, si tangkir, Jali. Gep. Jali gak kok dipotong to. Carane yo anu to, yo gak apa langsung diplok nih. Lama ambon pica-pica. Dua kambrol cakap deh. Kudune kecil ngene. Asline ya nek nang jowo tapi aku gak ngerti dulu. Becat kabeh. Wes ngene, mening ya dek. Heeh. Alah. Wong tinggo adang nek pring gelis. Engko di plek. Tambal. Kok engko njengat. Wis. Kok mesti dilepeti, guys. Wes ngene wis ya, Bu. Yang ora ya. Kak. Mending rantau ndure. Iki ketesuk ki umek ngono, guys. Saya wis mok ngono ngene iki tok ngono ngene. Ning kene wis ra ngalih ya. Gak bakalan ki berarti. Lah, prai duwe akeh kok. Iya. Tenan, Pak. Iya. Iya, Duh, delok aku. wong-wong ya. Ini iki guys, nak arep gawe iki mau tak tekoki trio wawan. Pan nenek cacinge pra, nenek cacinge moh aku ngomong. Ngeranek lemah abang. Gorene garingan. Aku golek ning ngerasawan. Sing golek sapa? Kurang ngerasawan kok. Karen lor ono. Dulu. Kalau lor ya cacing tok kok, guys. Barang mbak golek mbak demek mbak pupuk. Urung. Mbak demek cacing kuatet. Ngono to? Cacing. Wawan bujuki jere gak enek cacinge, bae enek cacinge.
Iki carane wis ngene iki kontene wis nggawe pawon kayak hari ini. Hari ini aku ya sibuk guys, gak jualan. Iku bar gawe pawon arep ndi nah? Bar gawe pawon arep ndi? Rahasia. Tuh tenanan nggih konten nah. Ya nggak konten aja apa-apa. Ngapain nih bambu bawa? Iya nang dinding di kono to Mak Sawi terus ya penggaweane nek gak ngene iki nang Tegal, ya ta? Lho, mosok ning Tegal, Mas. Lah ya terus ya omahe Tegal mesar ning ndi? Nang pasar sayur, boleh apa? Ngotel. Sik, model. Iki omahe kurang to? Hah? 2,5 meter ya. Mbahmu iki 3 meter, 4 meter. Telu kali. Iki telu. Yen kamare banang ning ndi nggone? Kene to. Mbahmu. Dene wong turune ya nang nggonku. Nah, kene. Mbah nang mati umur pira ya? Cek cilik. Mosok. Terus njowo. Nak yunge gak ro. Gak. Mosok. Warga mati kayak turun nggone mboke ning ngene pake pamitan nggone anak-anak. Cara Jawane ya. Saking wong-wong Gak dong. Ya iya Gusti Ya Allah. piye wong sing rugi aku lho mamane. Rugi Gusti Allah. Ning mahku tak delok ning anu sentong ki kok gak gelem mbiyen kan cek gelem turu kono to. Kayak resik nggone. Turu kono. Ya kok subuh ki wis renek wis. Ya ngono kuwi lah aku enak turu nang omahku kono lho padahal tidak mepet gedhe. Ngono kuwi nak jam 2 no wis melok tangi. Apa Pak? Tak godhog teh ya mau. Aku arep turu nang omah lor. Ya wong kuwi mesti yo graji ya. Ang larut tampil kula gajaring graji. Krek, Caiman. Pancet tuh. Ini satu swarga Gus sama. Penak nggone. Nek kok ngarepe tak gawe mburi ro tak gawe gas ya. Wah, Mak Sawi iki pintu nih tenanan. Alhamdulillah alergi nular iki kok. Arek mare ya. Oh Allah bersama Allah. Untuk kan orang pasang terop. Iya, nanggu. Rusuhna ya. Kurang padang ora dek. Ini padang. Ini kurang padang, ini kene kada padang. Ini tahun ya. Ini pawon biasa iki, guys. Iki ukurane 5 meter musuh 10 meter iki. Apa? Pawone. Yo ora to. Kayak lapangan kok to. Ya masak geden. Masak. Ini Mas Wahwan arep dadi manten. Engko terus bar iki Mbak Anis, terus bar Mbak Anis Master Yo. Loh, aku barang lho. Lha kowe golek ora? Lah aku ki keri-kerinan ae ben wong-wong ki. Kowe yo golek ning dhuwit mboke kek sang rabi. Ya ta? Ini 100 tok ya to. Dicampur semen, guys. Nggak campuri semen saiki. Ben ratik kokoh. Jane nek masalah rabi ki enak. Ben rabine kuwi lho sing ngarai iki. Anake ndek anak ngopeni bojo duwite kurang ya ngamuk. Iya. Dadi opo arek aku? Trio. Coba dek ning rene lucu. Ben seneng nonton. Dasmu dijak. Kak, Jak gak apa wong aku terus yo kerja ngene kawon. kok kerja lho termasuk gorongan bang. Kerja nang mai dhewe maksudku ki. Ih marok ini ngeri, mentolo mulut aku. Mentolo mulut ae. Apane? Yang manuk ning ngeri lho. Beto, ben akeh kok ben penak apik. Aku seneng nek manuk ki kan iso truwit. Cucak rawa. Timak lagune kan. Cucak rawa. Cucak rawa, dawa buntute sing akeh ulune. Aduh ngantuk, menak turune.
yen diguyang ser kayak ngono to. Aduh gak enak mending lagi gak mawon. Menung. Sebenarnya nggak konten ini ngopo to guys. Nggak konten ini model iki koyo sewaktu-waktu kita bisa mengenang. Menang masa lalu. Iya. Ya dah. Heeh. Masa lalu, kini masa lalu. Kayak kontennya Mbak Manara sing biyen sing beberapa tahun yang lalu. Kena didelok. Heeh. Kayak ada sapa iki jenenge adik samanya Mak ya Makmi ngono kan. Ya sing meninggal, kuwi kan yo nak nge konten ki kan kena didelok Iya. ngono. Kan tak guys sing anu lebaran iku lho guys sing bajune kuning-kuning jilbab iku. Nah, Kuwi kan jilbab sing ijo kuwi wis membawa kenangan. heeh. Pundi-pundi sedaya guys. Urung. Lah aku. Sik to. Mboke. Enggak, maksudnya ki ngene kan kontennya kan sing jilbaban ijo kan anu to, sapa si Makmi kalau Mbak Ita. Lah Mbak Ita harus dicukup. Iya. Iya pas guys. Tandurane Gusti Allah. Mboke mae sama ini jilbabe kuning, Makmi karo Mbak Ita jilbabe ijo. Ngono. Iya, Aku yo gak pikan lho. ngono guys. Jadi semuanya bisa dikenang dulu. Masa lalu ngono guys. Dadi Pemenang aku sing awakku sakmene gedene biyen padahal ciluwik waktu munggah awake kembang ngene Pak Mano. masuk ijek. Iya, Cek. Oh, satu ya. Makane kuwi guys, ini akeh kenangan. Nang konten-konten Mbak Mano akeh kenangan. Kenangan lama aku melihat warna-warna. Maksud iki yo ngono kuwi lho, guys. Bukane piye-piye iki gak. Terus yo kontene wong desa, kecuali nak khusus wong desa ki nang piye golek menggebu-gebu. Yo, rupaku ki engko ya terus ayu ngono lho, guys. Masak tentara nang engko. Merem-merem mak dadi tentara. Iya. Tentara musuh dapur. Dapur. Ranmu. Dapurmu kuwi. Dapurmu karo dapur ki beda lho, guys. Dapur ki pawon. Dapuramu. Dapurane sawi. Yo wis ngene iki. Ngono, guys. Tidak bisa dilupakan dapur sawi. Dapur Mak Sawi ya seperti ini. Ini dapur umum ya, guys ya. Sing gak umum gak dienggo ya deh. Nek gak umum dia gak dienggo deh. Iya. Iya, aku tak ndelok kontene Mbak Mano sing ndek bengi lho, guys. Nggih. Gini-gini lek nol kuwi. Tunggu edit teh. Sudah. Hah? Wis. Lucu kok. Nyapa? Oke. Jadi ning ndi? Oke, delok komene aku. Piye? Ini delok komen-komene. Nyapa begone? Ya apa-apa. Tak wacok ning ku. Dek dihujat wong. Enggak. Heeh. Iki sing delok wis 7.000. Dihujat wong. Iso komen akeh. Piye? Cek tak. Wah, delok. Wih kakak trio marai ngakak pinter dijak drama. Nyapa begone? Nek begini ada lucu kok. Maksudnya nek nyata iki ade sisiran dhisik kita urus sik udah dirapakne. Sebanter sing genah aku ora duwo. Ya gini loh guys. Saya sama ki komen iki. Ya. Piye? Kayak lucu adalah. Aku ki nek bengi ki nang anu guys. Apa ki jenenge iki? Mulai sangko kerja, ya gak kerja lah ngewangi pakku gawe apa ki jenenge luluh ngono lho guys, digen rabat. Nah, kebetulan aku ki ndelok rono ngono lho. Rupamu elek nek dijat wong. Ben elek. Lah ra adus lah piye to guys, anak arek adus ku kesuwen ngono lho. Ngono guys. Piye matane? Mak Sawi jorok elek, nangisan ngentukan ngono. Enggak ono. Kita ikut tok. Enak.
Allahu Akbar. Wis tuwa yang iki guys, ngadeg guys tengkeng-tengkeng. Ndek nang ngengkel. Ngengkel apa tuh guys? Ngengkel terjoy. Wis 20 menit ya guys wis. Pira? 20 menit ya wis. Ngelak kawan konten guys. Ya sing ngene guys, iki apa dadi ini wis ngene iki kontene Mas Sawi hari ini pagi ini jam Pokoknya 8. Jam setengah 8-an. Oke guys, ngene kontene. ayo terima kasih. Sekian terima kasih dari Mak Sawi. Pokoknya Terima kasih yang menonton Mak Sawi. Mak Sawi hari ini pokoknya hari tenang. Iya dah. ya, Tidak kerja berat-berat. Yang penting ki cuti besar ya Mas. pokoknya ya terima kasih. Pokoknya komen guys lagu gawe pawon ki cantik apa gak? Iki gak gawe lho guys. Ki nambal guys. Mergone ya arep digawe anu guys. Oke, masak mantu lho guys. Nah, Mak setan. Pokoknya mantene Mas Wawan. Wen. Wawan. Ya guys ya, sekian dari Terima kasih. saya Mak Sawi. Mohon maaf jika ada kesalahan sedikit pun bicara pokoknya. Ya Terus dimaafian aja. Karena Mak Sawi ini kulinone ya guys. Kulinone iki lambene iki anu. Wis ngono Kok kae wis lah. lambene wis ngono kowe lah. Terima Jadi kasih ya, kalau ada nggak kesalahan iso jangan saya. heran. Pokoknya ya, Dimaklumi mawon. mergone Mak Sawi iki ya ngene lho guys. Ya ora. Lah nek sing ngelokne jarene aku dilokne rono-rono. Sing sembarang kalir ya ben ya maaf aja. Terus ya aku wis anake ya wis ngene iki apa anake awan bengi sore esuk sesuk sok ben ya wis ngene iki tidak bisa melupakan apapun perjalanane. Heeh. Ya wis ngene iki. Pokoke aja heran Mak Sawi iki ngene-ngene iki gak wis kenyataan guys. Kenyataanku ki yo wis ngene iki gak tak gawe-gawe pokok gawe alim, digawe sopan, digawe opo ngono yo ora yo wis ngene iki. Pokoke jangan khawatir ya. Terima kasih anak-anakku, putuku wis padha mampurung, padha sarapan purung. Monggo nang padha sekolah sarapan sing wareg. Ngono lho. Anakku ya nek urung masak, anake dadi masakne. Masak opo? Aja enak-enak saiki zaman kolesterol, darah tinggi. Sing penting mangane sing rutin ngono lho guys. Iya ta? Iya. Rutin terus pokoknya yo Jaga kesehatan, olahraga, wis. pokoknya aja enak-enak, yo aja gak enak, nak mangan gak enak yo moh ngono lho guys. Pokoknya yo sederhana lah sing penting Iya. awake waras, sehat. Semoga pokoknya awake sehat nang ndi pokoknya sehat ya waras. Mbok lawu sambel tok lho guys, orek-orek kuwi yo enak ae mbone awake waras. Nomor 1 waras. Oke? Iya. Terima kasih. Silahkan monggo kalau Mak Sawi kalau nggak ada pokoknya Iku bantem aku Oh, lho iya. pikiran iki. Oh, jalan mah. Pokoknya kalau ada kesalahan nih Mak Sawi ya sepurone ya guys. Mak Sawi ki ya penggawean ini. Terima kasih yang menonton Mak Sawi, jangan lupa di subscribe, di komen, ditutur Mak Sawi Family. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Tangannya lemah tak ya guys. timnya ceret jas. Ses. Oke guys, sebenarnya ya. Sekian dari saya, terima kasih semuanya yang sudah menonton kontennya Mak Sawi hari ini. Pokoknya sangat-sangat terima kasih banget untuk semuanya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.